jajane. Arep nge-track mobil. Wih, wih. Ini karo ning arep ade nganene mburi. Lampu biru ne lho. Ora, anane iki dhek narik ade dhewe. Bane lho. Oh, iya. Ora kasar. Kasar mainnya kasar. Ya, jika di channel ini barangnya bunyok. Mirang-mirang ini wae bakongnya. Kita Semarang mirang ngalih sana ya. Wah, janur. Sabi-sabi ini. Melai ya, sabi. Sampai kan. Yang ini diomberni yang beri. Tawa. Wah, bahaya sing idul mau. Jak, jak, rrrr. Jak, jak, rrrr. Ayo lah.